Ya Allah. Kire. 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 Suwe na yo. Ini mau tumpah kanan watak ya. Bos tuku badokan, Bos. Kaliran ya. Masih pikirannya ra jelas dah kok. Masa mau papat jarono pedaya piye nanti. Aku urung medhen melu aku ngono kok piye. Justice. Justice. Nah ayo kok. Dulu. Masa pilih itu. Umpang dak tinggal. Nah, play. Berapa Iman? Ayo. Poin sitok. Poin sitok. Poin gede mau. Endi mbake pura ora tapi ya. Iya kancane bukan nyentelno ngono kok. Iya, Joji sono. hak. Jero tasnya Maman ya. Oke, mantap bos. Rokokan. Iki lho, ini tasnya Maman. Tas motor ta? Iya. Motor sana. Tasnya Maman. Ngambekan. Picek sama dhewe rantene lori yo mari yo. Ini bantre. Nyemot loro langsung. Pot telu, Motor loro, motor loro. telu. Nyemot telu. Ambekane kayak Pulau Sawo. Nyemot loro telu. Loro ae. Bapakno iku apenan. Oh, alah. Gapengan. Temu gabungan Mas. Gapengan gak buok kok. Alah. Catekno sik. Ojo le kok. Polamu niku walah. Keprono gampengane. Ya kowe minyak produk arep ojo pikiran kok. Kenal prank dekne kok. Tapi ora apa sih sen. Kok ojo le godhok iki malah. Dicopot. Dicopot jadi. Iya. Iki udah Dicopot iku. apa coba? Bos. Ada. Kan malah bela aku tuh bet aku tak. Cik. Cik. Pola. Sarang kakek nih. Balik munggah, wis muweden. Iya, Pek. kamu bukan kesel nih. Nabrak kowe lho apa sih.
Oh, lai. Peneng isare. Tongkelo. Tongkelo. Tipak nang sawah medeni kowe. Hah? Tipak nang sawah lo, becat ke, bolam. Nah. Ya. Oleh-oleh yo bung. Piye? Papake lecek lebokno iku goblok. Bung ya. Bung musoe. Ya Allah, ya Allah. Nom-noman pakanane bung. Yo. Iya, Bung. Wah, hitame. Bocah kayak renges. Oh, ireng-ireng. Nah. Bocah. Sedung kok. Nek sedeng ketok ilek. Sedung, ambim tuh. Ape. Nek sedeng ketok iki. Gak sedeng. OTW pulang, Bos. Wis entuk loro tok. Kene kok. Alhamdulillah. Wes tok omah kabeh turu. Malah yo ngono parane aduh cocotmu lho. Akeh. Alah, Foto su. sing iku HP nemu. Ora HP ku cuk matane iku lho HP ku jero. Foto wis. Bose ndek mobil cah. Tekek jancuk. Tekek ndek mobil cuk. Kapan oleh tuku? Angel ngalahno tekek ya angel. Ayo uleng, ngono uleng. Heh? Bom ndi?